Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah Allahumma Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Petetan kembange menur, wong sak gimbongan panjang umur. Amin. Sarungan warnane batik, wong sak gimbongan sugih dhuwit. Amin. Apa? Sarungan warnane batik, wong sak gimbongan sugih dhuwit. Kentongan kayune jati, wong sak gimbongan kebak rejeki. Amin. Kentongan dicet ireng, rondo gimbongan ireng-ireng. Kulite jembleng serendeng gumun setahun. Jembleng serendeng gumun. Aku mikir wis 3 wulan lho. Kok dengaren bodho ngundang aku. Kok nanggap aku. Kalingan ngono padha karo kowe kok rung mudar ngono to, Mbah. Lah lurah iki dalang iki lurah dalang mulai ana yaine. Aku ora tau katik karo Mas Eko, karo Mas Minto, bareng tak slidiki iki anggarane sithik. Nggawa aku ora kuat. Nah, niku iki aja lurah Agus iki luar biasa. Gembongan tepuk tangan. Ya, luar biasa. Aku ya moh wae 7.500 ngono ya moh. Wis tuweke. Iya ta? Delala kok ngene iki delengen petuk dulurku lanang lho. Mas Minto sakmene lho. Iki kangen aku. Biasane kene iki percil, jok klitik, jok kluthuk, komet, dodok, pelok, slendro. Dagelan nom-nom kok kowe padha urah kok nanggap aku wong gimbongan ki kangen ngono ta. Ngalap berkah karo Abah Kirun. Berkah apa? Loh, wedi, Bah, engko sanuke selak sedo ngono. Sena tau muni ngono dhisik Sena lho. Lek kula KTP-ne pun KTP paten mboten saged. KTP paten piye? Sena tau muni ngono ke aku kliwat. Niku kan Jogja Jawa Timur seje, Bah. Padha ae malaikat kok arep ngapusi kuwi lho. Malaikate kalih kula gila. Gila apa ya kowe dikon umurmu dawa iki nakalmu kon ngentekne ngono. Kowe iki duweni umur dawa iki kon sadar apa arep digiyetne dosamu ngono lho. Tuwapuk lambemu kok. Jadi samarane aku kesusu aman iki lho, aman iki lho. Ngono. Alhamdulillah. Kula nuwun. Monggo. Mas Minto. Nggih, dalem, Bah. Anu ya, aku aja mok kon kaya percil, jok klitik, jok kluthuk, jungkir walik yak-yakan ngono kae ora iso. Sikilku kuwi sasamurat. Ngene iki mau aku ning kono ki dikeroyok cah cilik-cilik. Nggih. Pojokan mriku karo ngejak salaman lah kok ya enek sing tekon. Lho. Lah iki Mbah Kirun. Lah bagio kolek endi jere? Batinku po ngerangan duwe TV apa piye? Oh Pak Kolek wis meninggal ya. Tak wangsuli to, Mas. Nggih. Anu Pak Bagio Pak Kolek pun meninggal. Ngono kuwi lho mbok yo muni innalillahi apa piye? Ora. Ngalih ki karo nyawang aku ngene batin po. Lah kowe po urung ngono. Matane. Allahumma sholli ala Muhammad.
Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Ki lho Mas. Sluman slumun. Selamat. Becik ketitik. Demit randulit. Setan radoyan. Wala-wala. Tombo teka. Nggih, tombo teka lara lunga. Iki anu Mas. Kula niki diskusi kali ya ora diskusi. Takon kali Profesor Dr. Agus Sunyata ahline budaya Nahdlatul Ulama ten Malang mriko sing cacik sugeng sakniki Rama Kyai Mustofa Bisri, Gus Muwafiq, terus Cak Nun. Lho aku ki tekon luar biasa. Wong Jawa nek ndonga gampang. Tombo teka, Lara lunga. sluman slumun, wala-wala. Kok maapalne kowe ya ngerti karepe. Coba ta. Kula ni mubeng Sabeng sampai Merauke ngampek luar Jawa, luar negeri. Neng kono enek wong Jawa. Neng kono mesti enek tata Krama. budi sopan. Ki lho Mas, gak iso ilang. Jangger neng tiap ana wong Jawa mesti jek apal. Lah mbok neng Hong Kong, neng Taiwan, neng Korea, Jepang, Amerika, petuk wong Jawa mesti kula nuwun. Nah iki Gembongan Ponggok Jawa Timur ini tolok ukur daripada Indonesia. Melihat Indonesia, lihatlah Gembongan kesatuan dan persatuane. Aku mantuk ket sore sing donga lintas agama. Coba ya. Gembongan to bener to kalau. Gembongan. Gembongan nggih. Gembongan ki ya tak anggap gembongan. Gembong ki macan dadi kene iki macane Indonesia. Mula rukun kabeh. Lah ya agama apa ndonga. Terus aku renar ndonga apa? Ndonga slamet. Wong sing jenenge slamet terung karuan slamet kok. Ya ndonga barokah Alhamdulillah. Kula nuwun. Ki tata krama lho Mas. Mlebu omahe wong ora kula nuwun diarani masuk. Mlebu omahe wong ora kula nuwun diarani gak iso ilang lho Mas iki. Nggih. Mlebu nika lho Mas Lurah minta. Mlebu omahe dhewe nganggo caping, capinge dicopot. Nganggo kudung, kudunge copot. Nganggo sandal, sandale ki sopan santun. Ki iso nganggo jarik tuwek ya nakal men to kowe. Lah kok dhek nyauri nganggo jarik, jarike copot pengin roh apem kowe. Halo. Awake dhewe mara dayo ning daleme wong, nggih ta? Kuwi mesti kula nuwun. Mlebu lawange wong kula nuwun. Mlebu omahe wong capinge helme dicopot. Wong lanang mlebu lawange wong wedok topine ya dicopot. Mikir. Nggih. Aja guyu kowe karek ngrasakne. Sing lara sing lanang-lanang nyopot topine. Alhamdulillah. Engko nek perkara arep gura-ura aku ya nggawa anakku sing nyanyi. Ning sing tuwek-tuwek ini ndelok ya Mas. Biasane kan sing nyanyi Waranggono. Nggih. Jaranan Waranggono. Saiki sampean ki ya jek eling tembang-tembang kuno ngono kuwi ora. Bareng ya.
lir Oh tandure oh sumilir kang ijo royo kowe iki aja melok kowe iki ndalang lambemu mulai sore omong ngono kok manggit wong kene goblok kabeh ngono piye ya kowe iki apal to mulane kula gah ngejak jenengan iki mesti mek nyrengeni tok iki wong iso nembang kabeh aja mok kon ndelok tok iki ya seniman kabeh siap cahangon lunyu-lunyu kanggo masuk dodotira kumitir damana kanggo sebo mupung padang mupung jembar ya surah Allahumma Sayyidina wa maulana adadama isolata zaimatau tanggo ngilangi ben gak serampat ngono lho dagelan kok janger metu serampat iki jane ngopo la iki sing rawuh kabeh iki luar biasa alhamdulillah dengan sholawatan diberi kesehatan dengan sholawatan diberi keberkahan apa ki kene meng aku si apa ki sambung apa ki kene apa ya lungguh apa ya iki adik Marwata ki anu untune ra dek padha sambungan gembongan luar biasa jak sholawatan ya oke pelok barang Mas ndelok Mas pelokmu barang tak jake nyanyi kabeh aja kon ndelok tok barang tinting ana kupingku seredek budhek lho aku nembang sik lagi ku tampani gendang ya Mas gundul pacul-cul nyunggi wakul gundul pacul-cul nyunggi wakul grimpang sekane dadi karatan wakul grimpang sekane dadi wis sepuh kok ya sik saged ngigulne bokong to, Bah? Apa? Jenengan sepuh kok nggih saged ngubahke bokong. Ya iso ning aku pirang-pirang taun ki gelo no. Lah kok gelo napa, Bah? Lah lagu ki bingungne wong. Nggih. Sekop. Lah aku makane sik sok ki ya mergo belajar. Lah sing bar sekop-sekop ilang terus neh kuwi. Disogok keri-keri. Kuwi lagu apa? Lah iya, salah katur disogok keri-keri. Aku ngono ki mikir sing terakhir marahi gawe loro ati. Napa? Lah aku ra wis kencing manis berat. Lah kok iso kicomania, manoe ndanga, manuk kuwi ora ndanga blas. Karek lingu kowe aja guyu kaya tele-tele kene. Kok iso manuke ndanga-ndanga. Aku saking mangkelku Mas Dalang. Nggih. Aku ya pengen iya iki mbok hansip ki nang ndi to?
Iso kicomania, manuke ndangak-ndangak. Lah aku ya tersinggung. Manukku tak ndangakne ngeneki raiku. Lah tak dangakne pasmu yo jajal kowe ora tur. Lah lagu kok saiki neko-neko ya wis ben pokoke ora terkontaminasi ngene. Tetep selawatan nggih. Nggih. Jak selawatan oke. Turi putih. Ditandur celeret mbok kira apa mbok kira nene greng nene sik ta sik salatullah halatoha salamullah alayas halaya sin habibillah halaya sin habibillah tepuk tangan jan iya ngene lho Mas sok-soki penonton ya jak nembang nggih aja anu tok lha iki seniman kabeh nonton ki aja nyanyi ngene panjang umur amin murah rezeki ngene lagu lawas iki aja eling bodho aku nek sing lawas-lawas eling nek apa ki kitir sumilir paling gak tak sane kitir sumilir apa meneh sinden-sinden yo nembang tembang larakne ati gubuk asmara kuwi lho aku paling gak tak tembang niku tanpa bantal tanpa kloso kok gelemen dilumahne sak nggon-nggon mboten mbok golek hotel 775 ngono renek ta kok panjenengan mboten kersa nembangke napa-napa lah ya kuwi lho napa kelingan riyen nglampahi ngoten niku sapa jenengan lah kena yo karo kowe ngono lho jamban gendak sinden pekoh kae lambemu lagu kok tanpa bantal tanpa kloso kok iso gelemen digletakne sak nggon-nggon pelecehan lagu sing lawas ya anu Bu ya sing apel suara rintian suara insan yang berdosa ki lagu apa kuwi ya ora gayamu umurmu piro siksa kubur gayamu rapal wong sulukamu jek sulukan kuno top catur top Mbah Nartoisme padha karo aku dalang sitoki suweneng aku nek klasik ning nek wis lagu rock lho gak pantes umurmu wis tuwek iki lho sing maju kiki gayamu lagu garapane arek-arek Sekar Gadung cek kowe ya kur masuk lah nek iki besok sing maju ki putuku iki top kowe ki rasa amin mbok mayang apik wayang klasik top aku lungguh ning kono mulai jejer. Lah iki lho, iki ya sing nom ya dihibur, sing tuwa ya dihibur. Suara rintian suara insan yang berdosa. Rape yeling hancur lebur serta hangus hancur lebur serta hangus karena dikempit Yumi dan dikempit Ngatemi. Kowe mesti ra tau krungu banyolan ngene iki ra tau. Boneka cantik dari India. Piye penonton Blitar penak ndagel karo lungguh ngene penake ra to. Nyop lho.
boneka cantik dari India. Boleh dilirik, Boleh dibawa. mulai sesuk diganti saire. Hah? Saire nggo ngeling-eling. Boneka cantik dari India, yen duwe duit nggo amal jariah. Alhamdulillah. Apalno yu, arep iki kangu yo. Iki lho. Ya ndangu yo. Masa arep gawe anak nek cek kuat ta? Iki cilik nih nuwakal iki ketoke pian. Ya wis, sandale jadhe kresek dicangking. Ya. Heeh. Hati lho, aja golek rondo lho. Iki ya iki. Nendang liwat ngono. Boneka cantik dari India, yen duwe duit nggo amal jariah. Alhamdulillah. Boneka cantik Dari India. yen duwe duit Dikempit ngatemi. ya ora cocok to Purwokantine. Lan duwe duit to, Bah? Wong kok tak mi iki terus piye jadi. Heh? Nek iki kok. Kok wong boneka cantik dari India yang duwe duit dikempet ngak piye. Ya kudune boneka cantik dari India yang duwe duit nggo genak jariah ngono. Lan duwe duit to, Bah? Duwe duit ora golek kempitan. Lah kempitan ya jenenge to Suminah. Kok Nggo amal jariah aja gatekne dalange goblok kuwi. Oh jak siara kok dadak dintai. Boneka cantik Dari India. ayen duwe duit. Amal jariah. Alhamdulillah. Iki mesti apal. Dok ki. Nang tito musikmu kuwi. Ki, sanada. Insaplah kowe meneng ya tok babuk bisa. Larismu kaya ngono bendina ngetutne dialang laris ora mo. Mulai iki engko kowe arep tak wehi pathokan. Jo gelem nek diwehi 500. Kudu sak yuta ngono. Piye dhek ndalangi ben adol kentongan iki piye ngono. Insaplah wah jika diri dunia hanya naungan untuk makhluk cip tak jemuk rep. Dialah pengasih kepada semua. Janganlah ragu, Janganlah bimbang. pada keagungan Tuhan, betapa maha besarnya kuasa sealam mesta. Roh, Bah, kowe kok maca WA barang ya HP-mu apa? wonten sing protes. Nyapa? Mbah Minto, ngopo Abah Kirun kok lenggah apa ora kuat ngadeg ngoten niku. Sapa? Niki sing Ya. netizen. Ya ben. Dek nom ngadeke wis kesuwen kok. Sidak limo ora iso ngadeke ngono nek iso ngadeg nakaleran. Wis ben rasa ngadeg ngono. Gelem ya ngene iki ra gelem ya wis kok. Ngono, ora mok jakne ra patekna ku. Wong iki ya kemurahan kok tapuk lambemu. Bah, Adalah. niki lurah niki ponakan kula. Kok lurah sak Blitarmu aku ponakane kabeh. Piye?
Lah ponakan ku urusanmu. Tanggapan. Niki wonten sejarah. Abu Hasan duwe putu. Lah bapake lurah mriki niku teksih sedereke bapak kula dadi kepranom ponakan kula Mbah Agus niki. Kuwi ra urusanmu. Ponakan ora ki urusanmu. Lah nyang apa kowe ngorbanke yoga sinden? Iki nggone ponakku. Lah kowe nyepelekne wong kene lomboke sing keriting iso 30, sing lombok abang swidak. Lho, jagung iso 6.000. Dadi lombok belis iso 36. pun mboten enten bedane iki ponakan apa sapa mboten enten ngoten. Lho, kerja ponakan. Lurah 3 periode kok. Kok aku bur nyepelekne Agus. Agus. Halo. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Lagu lawas oke, jak solawatan oke, luar biasa. Matur nuwun masyarakat mriki sedaya para alim ulama ingkang hadir. Pak Lurah kuwabeh matur nuwun. Camat ra tak sebut. Lah ngopo, Pak? Ben nanggap dhewe. Mangsane kok alhamdulillah. Lah iki. Delok Mas. Ki lagu lawas. Becek. Tung keripit, hei tulang bawang. Bila bibir terkikir, sakit bukan kepalang. Jeng. Cah, kowe kudu sadar, lagune lawas kabeh mergo dagelane ya dagelan lawas. Ya. Lah salahmu mojak. Lah nek pengen ngayu ngejak dagelan nom-nom kae. Aku iso ku ngene iki kok. Ngono, iki kangen aku kabeh kok. Ngono. Iki emang Pak Lurah Gus wis Mbah aja lali lho masuk tahun ngarep aku ngono. Aku ben gak batal. Mboten panjenengan mangsuli Bah tahun ngarep. Yo, pokok aku sik urip ngono, mboten ngoten. Diomongi dhisik kowe kok. Dhisik kowe. Bocah ki nek sing urip umur sing duwe Gusti Allah kok kowe nemtokne kowe Israfil apa piye? Mboten nemtokke. Oh blak-balik kok napa tasik. Ya isih wong urung didol kok. Ngono. Alhamdulillah. Aku Pak Agus, Pak Lurah. Mbah, sok ben rene neh, Mbah. Nggih. Engko nek batal piye aku ndredeg. Wonge langsung tak DP. Nggih. Dagelan malah DP niki. Tak panjeri. Ben gak batal kok. Aku manjeri wong-wong kowe entek omah telu kok tak. Dagelan kreatif iki. Loh, dagelan mampu kok. Nggonmu kene wong adol RT to tak tukune. Judek deh. Nek karo aku. Wis tenan, delok Mas. Ya, sak pira tak kok kene. Tung keripit, hei tulang bawang. Bila bibir terkikir, sakit bukan kepala. Tung keripit, hei tulang bayar. Bila bibir terkikir, sampai duwer kayar. Pak Minto seneng atine pathuk arek wedok sing ayu rupane tak jual jamil areke meneng wae bareng tak rangkul kleru bodheku dhewe tung keripit he tulang bingkong bila bibir terpipit sampai duwer gak mau tulang bawang bila bibir terkikir sampai duer gak mau bilang
cuma sitok mangan tahu dalah dibumbu laos leh kenalan kok cuma lewat TikTok bareng ketemu cangkeme mrongos wis sesuai anggaran. Ah iki ben enek sing makili aku. Soloso, maju so. Soloso, maju so. Tetep dike Mas, tetep dike iki Mas. Ge. Gus plus. Copodo nelongso jamane Zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati nyambut gawe karo seneng ulah tojo peteng disawang gersing ayem ala apa to kanca ati kerep loro ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyoto tul jaenak catul jaedi kuntul jare banyak bajul kari siji tul jaenak jai jatuh jaidi kuntul jare banyak doke bajul kari siji kae anu abahmu minta Darsana Nggih. mau disiarke ki dalang minta harjo lagu gawe Nggih lho Ndek wau. MC-ne Nggih. kae karo aku lah Nggih. kowe tak siapne besok ndagel ana iki padha Nggih. nome aja Niku- gelem jak kuwi Lho kok mboten purun pripun? Ben ngejak abahe ngono lho. kuwi karo aku lah kowe karo kono kowe esuk ben nek ditalangi kuwi dalange minta aja gelem kuwi ngalor ngidul nggo catut nyatuti bayarane yoga sinden barang kuwi ngono salaman sik salaman Nah, Kula sami parit. Mbak. ngeten iki lho, Bah. Sinden kuwi angger weruh cah ganteng kaya ngoten. ah iki penggemare bangkit tok ngerti no kok ngono. Bapak nggih ngoten to riyen? apa Nggih ngoten to, Pak. Wong riyen tumut tek miot to. apa kuwi lho? Ajang niku lho pencarian jodoh niku lho, Pak. Teknik Pokoke ten majalah wonten bapak wonten kok riyen kula mireng kok mirsani kok. sing klipingan ya to? Nggih. Mau delok Nggih. alah ke babon tok sing nom renek lakune enek sing ngene iki bareng Lho, Darum. neng sakniki kan pun perkembangan zaman. Nah. Ngoten niku kan wonten teknik napa CD diet ngoten nggih wonten terus skincare sakniki. Sakniki pun cantik-cantik sedanten. sapa Niku lho Pak, Wong cewek-cewek wedok. sakniki nggih skincare Ini terutama. raro lekmu ya. Lekmu Sumini. Nggih. Wong tuku singket iki ya kaya iki. Produke satu produk dipakai dulu. Lah lekmu tuku loro. Loro Mas. Langsung skincare loro. Lah dhuwur kene dikek anu, dijajal, kene jajal. Nggih. Ngisor iso putih irung rene. Lah kok dhuwure abang. Tak sawange kaya gendera wae lho. Engko Agustus arep tak kerek raine. Kok Saya dikerek. Sinden ngawile Warti e ngono. Nggih. Wong ireng karepe nerokne cah nom-nom kuwi. Ya skincare Warti. Lengen iring, sikil ireng, lengen ireng. ireng. Raine putih, tak sawang-sawange kaya kentol kenek knalpot ya. Mlonyo. Diparing odol. Heeh, nyanyi ya kalau enek musike kalau saurunge Pak Dimu Nggih, tak niki jamu. mosok kengken nyanyi, Pak. Lho, lah kowe rene iki. Lah kula beto pancing lho.
Matane iki lho. Wong kok bendina mancing. Sarjana seni lho iki. Mboten ditegesi mancing apa sih? Iwak. Mancing iwak apa mancing Iki lho, perawan? Pancingen kowe pengen tombro apa mujair. Lho mboten mantun. Aja sing kono gak kuat kowe kae. Aku sinden lemu wis kulino kuwi nek anu Mas aku tau ngetutne sinden ngene. Nggih. Bu Yatmi, Bu Tantinah, Bapak Tantut, Bapak Arif, Bu Arif, Bu Tantut, terus Darsini sindene Pak Nom biyen kur telu. Niku mun sedo kabeh nggih. Ya Darsini sing urip to. Lho, mboten sing lintune pun sedo nggih. Ya Barakan wis. panjenengan pun. Sapa? Barakan kados Nyi Kowe arep Tantina. meneh sampean kok ijik. Rumangsamu dadi pada esuk jam 4 iki main nang lapangan. Lah nek ngene iki rak bale desa Nggih. kamar mandi enek. Ya lemu ngono kuwi delengen. Pripun? Main nang lapangan gak enek toilet. Jam 4. Mak prok iso muni. Kotok. Mangan diesel mbombo. Wong sinden iso. Niku ngisore seng. Senge mbahmu. Jeding rung dadi tutupi seng diuyui. Niki ajeng tembang napa, Mbah? Sakarepe to. Banyolan rong bar omo selani. Huh. Kowe nek ra ngerti banyolan meneng ae. Cil percil ki piye to dalangmu ki, Cil? Cok klitik barang ngene iki banyol alon ngono. Nggih. Kula Nyanyi. duet kali bapak napa pripun? Dah nyapul duet karo sing kaya ngene sing ayu-ayu akeh kok. Duet kok sing kedaluwarsa. Ele kowe ndang nampa calangan dhewe ya, Le. Wong kowe ya duet karo anakmu kowe wis menggeh-menggeh. Kersane Kowe iki nyabene wayang ya wis menggeh-menggeh. Kok kowe nggawa iki ra ya mau jak duet aku karo kene kok apa larang kowe nampa calangan dhewe, Le. Tak dukung le kowe. Amin. Nek kurang ngomong mbahmu kirun. Ngono. Pakmu nek wong dodol kenthongan nak tukune. Wong sinden Nggih, iki mbok monggo. ora Manut mawon kula. dalang iki paling ra slope sadino. Ya ta bakti iki lho gek bandane apa. Mun aku. Dalang kok slope kok kowe iki jane nganggo marmut apa piye? Gayane nggawa dompet. Wah! Wadune ben gak konangan bojomu ae. Ora ngentit. Alah. Nyanyi le. Sing waras ngalah. Ngapunten. Piye? Sing waras ngalah. Sing waras? Ngalah. Aku waras kok. Hah? Aku waras kok. Aku waras, mula aku ya ngalah nang kene. Lah kowe nek arep lara ya nderekke. Ngono kok iso rumangsane. Alah sampean sok taun ngarep po ijik. Mangsane mati urusanmu piye? Peh kono jik nom no. Balapan apa piye? Mah. Balapan modar. Ya kamu sewenang petok aku padha iso guyu. Biasane nyanyi le, nyanyi. Duet niki Oh, duet. apa? Bocah niki Oh, duet. kowe sik. Pripun? Nggih kali bapak to biasane lagu. Moh aku lek karo bapakmu moh. Wis ta, engko nek ra anu le, pomo dek ra setuju, kae tak bayarane dhewe aja melok rene. Wis Serak. pokoke moh aku lek nembang karo pake. Sing nom-nom muka nembang karo wong tuwek. B mayor Mas. Kula tes bapak riyen. B mayor. Nek kene mayor kapten apa letnan ngono. Niki lagune sing duet kali bapak biasane. Ya. Mentem bedokan. Niku Aku mung wis ngomong dalang nek dalang ra patek. Ngono lho. nggih. Wong live TikTok ki yo lula. Oh, ya. Live TikTok kok lula. Terus kocok-motonan, gletak, kaosan cangklek, mongko lengene kene iki wis kisut. Aku muni, Kang Minto ke lara apa to aku ngono. Tapi nuwun sewu Pak Minto nek Heeh. mendem wedokan niku nek bapak niku kula mboten percaya. Lah kok Kico mania mawon mboten saged lho. Lah Bapak. iki lho, ngono kok ra Lah isin. wis ra iso ndangak-ndangak lho le kok tetep. Nggih dikecek mawon. Matamu wi.
Lah kok kon gecek iki lho, kena lerekane lorone rame. Mbok jajal nggih musik tak giet. Mboten bener putrane niki, Bah. Bener. Timbang iwu kuwi gawe ngalor-ngalor ngidul nek gunane mek nggih nguyuh tok nggih apa lho niku. Bener kuwi. Lah iki untukku ra ilang sitok iki. Idek iki yang ngelek nang. Pak, Bapak, apa le aku? Oh, ten dokter gigi mbok pasang gigi ngono iki lho. Nggih. Aku ya muni wis ben le untuk akeh-akeh nggo apa aku. Onggo nyokot pentil ya wis merucut ta kan. Golekno kursi aku wirawiri ngono. Piye Mas? Yo, sik Iki berarti ra ngerti. Nah, awake dhewe dijaluk Wandra, Wanada. Banyuwangi. Yo, awake dhewe nyanyi kuwi terus duet. aku santri pekok, terus Taman Juru. Ora mudeng. Ora ngerti sing ngerti yang ngene-ngene iki anak iki mesti. Ya men. Mbak Kirun sik iso. Ya men piye? Ya ben sing ngerti sing nono ya ben kene dianggap tuwek ndak ngerti ya ben sing ngomong ya padha ora ngertine. Lho, nek kowe ngejak adu anu TikTok karo aku ngene. Nek perkara medsos. Wong kowe iki diomongi Kang Minto mbok yo ngegip. Nggih. Lah kok ning Indomaret Pripun niku? mulai nggo sak kresek tuku sabun gip e. Wong dikon ngegip TikTok e tuku sabun gip. Kon top up lho dhek lah kok dadak push up nang omah. Ajare kon push up. Top up. Top up e push up. Kuwi tapping barang ora ngerti. Kuwi ngertine tapping mlinjo. Clipping. Emping. Emping niku. Emping. Apa ta? Hah? Aku omong apa? Emping mlinjo. Omong tapping kok dadak emping mlinjo piye? Tapping mlinjo aku. Sing ngomong sapa? Sampean. Neng dindo emping ki mlinjo kok tapping mlinjo iki piye? Loh, lah nggih sampean wau nggak omong Sing- tapping mlinjo sing bener Sing emping ngomong iki mlinjo. kowe lho tapping mlinjo. Aku iki ngomong emping mlinjo. Ayo. Nggih. Napa anu mawon nggih niki diunggah neten Saduk Jotos lho pripun? Kuwi sebut jotos poro, ngertine sego jotos. Nyanyi le ya le. Mas. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Ngono iki mbok yo ngerti. Semangati ngusap piloku sing brebes mili. Pepujane ngati kinarya kembange wangi. Sabar-sabar no momong aku buka ngelawase dadi siji. Kowe aku ngentukne 60 juta. Ora ngerti Kok dijelasne to, Pak? Lah jelasne wong. Nyanyi. Lah kuwi ora teko lho. Saya toko entuk 60 yuta niku napa? YouTube Heeh. kontrak rekaman Napa tembange? ya iki. Tapping mlinjo niki. Kitir sumilir iki. Sanes. Sanes. Apa ta? Menu. Lah aku lho, menu ku lho. Menu. Tak panerne lho 60 juta. Aku urung bangkit. Lah kuwi ndalang 60 ora teko lho. Wong awake dhewe. Mas. Kowe kok dolanan HP sapa sing mau WA? Kuwi Eh, yang Mas. ngono kuwi, wong gak layare ngebeki lho. Tembange napa niku? Menu. Menu kok golek gandengan kaya menu-menu akeh kok iki. Nemu, Pak. Lah nemu. Barno wong nek ninggal weling ya ngono kuwi. Ayo Mas. Ya, Mas. Mengucapkan selamat malam pada dulur-dulur Blitar. Asik istimewa. Ya. Kowe pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara
kahanane ati aku mau semangati musapiloku sing brebes pepujane ati kinar yo kembangi wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu sirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti yang hadir malam ini semoga panjang umur juga banyak rezeki amin Bapak kita saya sakit nak. Das. Boten kesupen lho. gorokane ra kuat Ya nduk, disempotin nduk. Joget ben gayeng. aku sing paling ngerti marang kaharane ati aku kok semangati musapiloku sing brebes mili pepujane ngati kinaryo kembali wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu sirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Mas Minto sengi iki bareng makarya Mas Minto beteng budaya muga lancar dalang saben dina Amin. aku sing paling ngerti marang kahanane ati aku kok semangati musapiloku sing brebes mili pepujane ngati kinaryo kembange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu sirane ngobati ati kang sepi campur sari sekar gadung saben dina terus welambung rezekine bisa sak gunung kinayoman yang moho agung
diparingi panjang yuswa. Ya, sembah. Matur Kok suwun, Pak Minto. kok bar iki awakmu duet ning ki ndang tak tokne. Nggih. Umure wis 75. Sinten? Sing Mas Kartolo 81. 81. Mas Tesi 81. Lah iki 75. 75. Wis ngantukan. Sinten niku, Mbah? Wis engko roh. Mbah niki kula wacane riyen, Mbah nggih. Nyapa? Anten pundutan tembang diwaca mawon riyen. Piye to? Niki sing maca kula napa jenengan lek jenengan mungkin mboten ketok kula mawon sing maca. Nuwun sewu ya. Nek diaturi kok ya cik mireng kuwi cara diterjemahne. Sampeyan dereng budhek ta. Padha karo sampeyan mengke nek maca mboten pirsa kuwi padha karo ngelokne picek. No, Nggih, alhamdulillah lek nek raos, kraos apa? ngertos. Rumangsamu tuwek kaya ngene kowe roto aku nek TikTok ora tau nganggo kacamata lah kowe. Kacamatamu kandel kaya tukang las. Tapi kan sakniki kan pun perkembangan. Dek wau kan kacamata sakniki lensa kontak niku to, Pak. Ha. Terus di-upgrade menjadi softland sakniki. Dikapai. Saged niku ngagem softland. Apane? Soplan Motone, Pak. diapakne? Ngagem softland niku lho. Dilebone Nggih. bening lho. Nggih. Kersane mboten Tahu pripun? ireng ilang kalek putih tok. Lah ten pundi putih? Lah mbok. Lah aku kira nek wong biyen yo nganggo aku ndelok entuk tinggalane mbae. Ah, Mas. Nggih. Nek biyen ngarani Surya Kanta. Ngatos-atos lho. Iya. Nggih. Kowe ngatos-ngatosi alitmu aku Surya Sikon ngono. Mboten samar kula lek kebablasan mergo ilat sepuh iki Bablas, masuk ilat sepuh, kebablasan. ilat sepuh Surya Kanta dadi kaca pembesar. Karya kaca pembesar. Dadi nek nggo jahit dumuk dom barang kae. Nggih. Oh, lha iki mo, ngono, barang cilik. Tak engko Nggih. aku pas ndondomi pakan remo wae. Nggih. Krasa pipis lali gak tak cepot. Aku nang jeding, lah aku keblak. Malih sakmene aku. Nggih. Pangkling aku. Kedak Bah nggih. Kuwi banyolan lawas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Waalaikumsalam. Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending saya tresna Mbak Pipit kedanan Mbak Lilis Karnali. Matur nuwun saking kula Bapak Santo Plosarang Blitar. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Selamat malam nyuwun gending Kicau Mania. Ingkang kula suwun mengki Abah Kirun ingkang nembang Kicau Mania. Kok Pak Santo. Lah iki wonge WA. Kali kula wau pun titip sak yuta anu Mbah Kirun ten Pak Minto lagi lho. Lah mbok cekak glegek. Mbok kelakuan lawas e aja dibaleni. Lho mungkin darani kula mboten jenengan mboten percaya. Iki nyang apa lho? Foto-foto. Foto Nyapa tuh, Pak? Aku nang kene arep mlebu wedi. Sing sepuh Aku arep niku mlebu rene wedi. lah kok Lewat kuwi macan kok kucing kok kudu. Enak macan putih. Potongko kok. Wis diwacane. dosis tunggal nggih. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Kula Pak Wito Karanganyar. Nyuwun tembang lali janjine matur sembah nuwun. Niki saking pinanipun Bapak Supriyadi ngersake Kicau Mania lan Caping Gunung Jembleng. Kose, Nggih. iki kancaku ki jek enek. Nggih, namung diwaca tok, Bah. Waca tok kok samar nek ra iso maca piye? Mengke lek terus ujug-ujug jenengan mundhun pripun? Ya kene iso-iso uga mak bedunduk. Lah niku. Ucuk-ucuk ku padha karo mak bedunduk. Kilo. Aku gak karo aku. Tak tuwa. Ayo urang rumangsani lho. Foto karo bangkit aku ora iki lho. Nggih apa foto karo kono gambare sukeh. Templekne ning ngarep ku denden wong emis. Nah aku ning kelurahan nggonmu ning Nggih. dalemmu kok ning pager kae ya fotomu to, Mas. Foto kula niku. Alah, alhamdulillah kok enek tulisane awas anjing galak. Padha karo denden niku wau. Oh iya. Kuwi ya lawas. Pun kesupen lho, Bah. Ayo Mas, Bah, takon tanggal 1 September pun kesupen. Neng ndi? Neng mahku. Wah, piye.
Nang kene cilik nang nggonmu nang. Ning aku wis nyambung dulur kok Lah, nggih. karo Kang Minto. Lah mbok ning ndi wis ta? Khusus ning kelurahanmu wis ora ngarep apa-apa aku. Arep manjere apa piye? Dal. Modele ora ngarep apa terus tekok DP. Oke ya Mas, tung tak tong. Lah kok kowe ngejak kancaku iku apa? Ngeten lho Pak Minto Harjo. Dadi niki. Derek kene. Lah kok malah ngejak Mas Joko Klenteng. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu nggih. Dulu Mbok. Kaget dong. Tambir. Kok tambir? Tambir sing Eh, bener Kat. ngomong. Kadir. Tambir. Kafir. Wong sing rawuh niku ngertine iki jenenge Pak Kardi. Kardi. Sugeng dalu para sederek-sederek. Pun tepang kula nggih. Apa? Kowe iki jane mudeng apa ora? Tuwek ya tuwek. Napa ta? Kowe mengko piye? Sugeng piye? Sugeng dalu. Lah sing ngarani isu sapa? Iki wong kene iki ngerti nek kene bengi. Dalange Mas Minto mesti bengi. Kok sugeng dalu. Gawe ukara liyane no. Sing cetha ngoten lho. Nggih. Kula matur suwun sanget kalih panjenengan sedaya. Wis diwehi to. Kok matur nuwun wis diwehi. Wong sing go anggaran aku lho. Urung to. Wis ning rung tak wehne kowe. Kok wis matur nuwun. Kula teng mriki Aja sih, masa arep nang kuburan. Pun sing ngarani kowe iki nang kali iki lho sapa? Iki yen kene iki. Pun to nek teng kabeh niku ngertos sampeyan iku teng mriki. So nek pengen rono wis diurusi ahli waris. Ngono. Nah, iki wong loro kok padha edane kabeh to. Aku iki ngomong Lah sing ngarani kowe ngentut sapa? ngentut. Mosok ngentut liwat kene. Ngentut liwat kene lho. Pocek duwe. Bapak-bapak, Bapakmu po teko. Pak Pakmu po teko. Pak itu akeh men. kowe ra ro pakku to? Gak ro. Kuwi lho iki lho. Bapak-bapak. Salam riyin, salam niku penting. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. nah niki lho. Donga sareng nggih, sedaya sing rawuh panjang umur, murah Amin. rezeki, sehat. Niku niki. Nek ngono ya iso. Donga sareng nggih. Ngeten lho, salam niku riyin ki. Lah mau wis Dereng. urung to? Lali aku. Iya. Piantun ngene iki peternak telur. Mosok to? Oh, ndok kasinono apa meneh ndok biasa jurakan ngene. Wong kene jurakan ndok. Wong kene iki duwe ndok kabeh. Lah kowe ora duwe. Angel men ngomong karo. Kowe iki tak omongi informasi teko dalange Mas Lah kowe Minto. lak ngono kowe lak ngomong kene iki juragan ndok kabeh. Mak- Apa wong kene duwe ndok? Ya ndoke pitik kowe iki karepku ki ngene lho. Kowe ya doyan ndok didadarno doyan. Doyan. Ndok bebek, Heeh, gelem. ndok asin, Gelem. doyan. Doyan. Tuku. Tuku. Gundulmu. Tuku. Iki lho tukunen. Apa? Nggo dolanan. Sing ati-ati, gitu.
nderekke Ki Minto Darsono dalang terlaris Tulungagung. Ki Mito. Wah, pripun? Sugeng dalu, Pak. Iya. Siang apa piye iki? Menyen yo dalu. Ki dalang kondang sing slope elek sak Solo. Slope. Menyang. Krune jenenge SGI. Lho, Apa AJI yo? Apa nek roh? napa niku? Susu Gede Indonesia. Omongane rusuh-rusuh. Neng mburi kene nek wong wedok kok ngomongne susu. Niki rencana gawangan kelir pojokan kiwa tengene BH lho. Assalamualaikum warahmatullahi. Nggih ning basane kudu ditata saestu lho. Ngono. Nggih. Alur. Nggih. Ya ya. Perkara bahasa Indonesia niku nek pas teng Jakarta teng mriki niku nderekne Abahe Kirun. Kanjeng Raden Arya Tumenggung Lebda Wiguna Abah Haji Muhammad Sakirun. Pangeran iku. Ereta. Pangeran kok njemunu kaya ngene ya. Lho, Kowe ngedeni aku ya. Awakmu jebule pangeran dah. Ya alhamdulillah sih nuwun sepuh biyen sing Iya. maringi. Lah wengko ki engko tak usulke. Tenan. Aku gelem Ron. Kadir Tumenggung Loring Pasar. Dadi kowe nyapu lore pasar klewer kae. Pangeran kok nyapu. Nyanyi. Nggih. Senengane nyanyi. niki. Heeh. Mas, Aku lagi watuk lho Ron. Watuk. Lah watuk nyang. Loro ya budal. Watuke iki mendadak. Alergi adem. Kok alergi salamu. Kalau Mas Mas Wong Dalang. tuwek ya ngene iki nek adem-adem terus watuk takono to ning kene bapak-bapak sing umure 75. Angger tuwek mesti adem watuk Ron. Kowe rasa ngomongi sing wong lanang. Napa? Anak-anak nduk rungokne ya sinden-sinden nom. Kowe besok nek karo mbokmu, karo maratuwamu wedok, nek watuk aja mok larang. Bener dawuhe Pak Dekadir iki lho. Umure nek tuwek watuk ki gawan aja mok lokne. Wong tuwek watuk dilokne. Saking wedine karo anake mantu. Watuk to, Mbok? Ora. Lah kok nyuwara, amanmu tak tukokne Paidin. Paidin. Konidin. Konidin kok Paidin. Watuk dimpet. Konidin. Kowe kok padha karo dalang minta ta? Nyapa? Aku mau ngomong apa? Paidin. Konidin. Ubat watuke konidin kok Paidin. Konidin kok Paidin. Lho, sing ngomong dhek kok tidak. Aku ngomong apa? Lah kowe ngomong apa? Paidi. Ayo. Oh, tali kotang. Milih ho. Ji loro telu sak Ah. meneh kae. Pun mang milih Mas Joko. milih. Mumpung Ah, niki. Mas Kadir nggih napa? Jane kula niku mboten saged nyanyi gandeng tumut tabahe dipeksa. Nggih to kan nyanyi. Sapa sing meksa kowe? Lah kuwi mbok kongkon nyanyi. Aku wis ngentekne dagelan tuwek akeh lho. Sing terakhir Sandirono. Sri Aku, Mulat. Nun. Aku suwe kok deg-degan to ning ngene iki. Lah nek deg-degan kok ora usah melu. Lah butuh duit iki. Ya jujur. Iki lho kowe milih sing ndi? Ah. Milih Wis milih sing pundi? kotang sing golek ukuran pinter Neta. iki enten. Ron, Apa? aku nek sing cilik-cilik ngene wis biasa. Ron. Terus Anu nduk pojokan kene, Nduk. nek sing cilik-cilik ngene wis biasa. Ayo Mas. ngateko, Nduk. Ki lho. Milih sing lemu. Ki lho. Jere kowe Ki lho. kangen karo Nunung. Kowe jere kangen Nunung ki lho. Ngene wis. Tur Niki ya wadem nempu enak lho iki. tur nek nyanyi tali kotang kali niki pas nadyan regane 6.000 ukurane swidak telu ngene iki. Iki. Gak 93 to ukur. Kana Nduk karo Pak Dekadir. Ayo. Sik ta, Nduk. Wis. Iki jane geger apa meja biliar? Kowe iki yo. Lapangan poli, Bah. Heeh, goleki Pak Dim Kadir. Yes, ping dalu. Nggih. Nggih. Nggih, salim riyin. Ron, Piye? sedele Ron. Apa? Sedel niku napa, Mbah? Ron, sadel kok sedel. Oh. Nek Kediri sedel niki sadel lho. Sadel. Sadel. Nggih.
Ron. Apa? Iki aku dilungguhi no mudar. Lagi nang ngopo kok kula kok nglingguhi jenengan kok. Lho jenenge suami istri kan iso to. Pamane aku pas nesu, bojoku cerewet. Tius. Mudar. Lu Masyaallah. lu wong konen brangkang ae kowe ngetut ning gurine. Kaya Tadi kaya angon kae. ngawur. Ya, kenalan sih. Kaya bulus. Tuk. Kenalan sih. Kenalan. Naminipun sinten, Dik? Kula Pipit Sugaba. Hati-hati nduk ali-alimu. Pripun? Nek salaman hati-hati. Rumangsamu aku maling ngono ya. Menapa Menyek. mantan copet to, Mbah? Lho, kula dangu dihukum, Dik. Adikum sampe bluduk ngene iki ya iki. Bluduk biyen putih Jenenge nganti iki ireng. meng sapa? Jenenge sapa? Lali aku. Sinten, Dik? Pipit. Pipit, Mbah. Wis krungu ora? Krungu. Radek mepet. Nek rung krungu sapa jenenge sapa? Jenenge sapa? Jenenge sapa? Lali Lah ya. Sinten, Dik? Pipit. Wis. Sapa? Rekasane ngundang dagelan tuwek-tuweki yo ngene iki. Meneng ya aja kok rungokne omongan di dalam. Jenenge sinten? Pipit. Mboten krungu, Dik. Pipik. Jata. Wis. Wong pipit ya kok ora krungu. Roh Pak Kadir saya nyedak guyu nganti koyo ngene iki lho. Ngapunten ya cacar. Lho. Cer kabeh. Kok nguyuh ning kene to, Mbak? Lah jenengan niku lho, kula pun matur Pipit ngoten. Krungu kula pipis. Jenenge kene iki wong tuwek lah ya budek terus aku ron. Mbok, Kowe iki kudune kompak mbek aku. gak. Gak. Aku karo dalange ra kompak kok. Ya. Dalang pancen musuhmu. Nah. Nah, aku kan duduk, aku CS-mu ya. Ses. Kok aku bayar ono mulai ya. Sapa? Aku. Wis entek. Lah nyapa? Ha wis tak lunas dik nyenane. Loh, utangku mbok potong to. Lho, apa? Utang. Bayaranku. Kowe ditang Loh, utangnya lali to kowe. lali. Matur nuwun. Kowe ditang pira? 600. Tak nggih 200. 200 lah. Ya wis 200 sae nek ngono. Lho, piye kowe utang kok Cek? Jek bolah malih kuwi lho kok. Bayaranku 750, Mbak. Oh, ngoten. Tenan. Iki lho tenan juragan paling pelit ya iki. Tenan. Anu, Pak. Engko 750 lho, Pak. Kowe lho sing njaluk. Loh, aku ora njaluk kowe sing ngomong dhewe ngono lho. Ngono. Bayaran kula 750 sumpih. Pripun niki? Tamtu taline kotang. Nek dhisik to, Dik. Kula niki sik seneng nyawang sampean lho, Dik. Weh. Alah. Aku kene-kene lho, ya aku nek kowe tok wong lemu-lemu. Aku pengen mateni kowe tenan. Lho, Aja dipateni, Cik dinggo sinau. Oh iya, Dik. Iku jane nyawa apa lampu? Guru, Ora usah dipateni engko mati nyun dhewe. sewu, Dik. Nggih. Kula tak nyoba ngerangkul jakep ya tanganku. Wah iya. yen jenengan cobi, Mbah. Kok meng tekan kene tok iki. Karepku iso blek ngono lho. Lho, Rada tak mepet. Iso. masyaallah. Iso ira delajar. Suwun aku delok wong. Perasaan sampean pripun? Pripun Dik dirangkul wong tuwek pripun rasane? Kalau saged jujur, Ora Saged kudu jujur. kaya enten ambune pambul ngoten. Kalih campur remason ngoten lho. Kalih penguk-penguk. Iki PPO, Dik. Beh, lah puanas e pundak kula. Kowe Nggih. nyek. Pak Kadir ki wong kebersihan. Tenan. Anu keleke gene diweni ana rondo diusir-usirne kuwi. Iki nek gak iso aja ngomong, nek gak ngerti aja ngomong. Parfum ngawan Ana doro. rondo. Aja rono. Ana rondo. Dik, ngapunten nggih, kula janing mboten saged nyanyi. Ya izin karo dalange. Kula niku peksa kula nyanyi gandeng ketemu sampean. Saestu. Ngaten nggih. Nggih. Nggih, masyaallah. Sumpih, Terus toh. sehat nggih. Nggih. Pamit Pripun? dalange. Mas Dalang. Nggih. Ngapunten nggih, Mas Pinto. Nggih. Nek elek ampun diguyu lho. Swara kula niki jan
Wah, kula niki Malah sing diguyu niku sing elek niku lek apik-apik mboten perlu diguyu. lho, anu maksude ampun dinyek. Oh, mboten. Lah nyapa diinget. Wis, Blindrang. slenco neh. Niki kupinge budek, Mbak. Tenan. Wis, aku tak ngomong karo iki timbang ngomong karo kowe. Pripun sampean upamane Lagu kok diinget. sampean niku mboten ngipi napa-napa. Mboten. Ngipi. Saestu. Ngipi Mboten. dek ngiti dilat wedhus. Lah kok petuk. Lho, biasane wong ini arepe ketemu aku ngipi dicokot tulo, sampean mboten. Mboten. Belas mboten. Belas. Belas mboten. Wah, ya ora jodoh nek ngono. Wis ora apa-apa tak jodok-jodok. Ayo, Tembange, Mas, tali napa? kotang, tali kotang. Tali kotang. Yuk, kanjeng apa? Tali kotang dados. Nadane piye, Don? Bu. Ane na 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 na. Ado na ni. Yen wis satukoki wujud dari sakota saiki nilako ilang sajrirane lunga menyang endi tanpa pamrih opo lali kowe karo aku iki Iki mas taline takut terake mereka bapak rembarangake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mong semene wae. Duh kang mas santun ngasuki aku ora bakal lali yen Gusti ngamarake mesti Utang iki kasih penting kaning padi kali kutang saksi tresno ingkang Biyen wis tak dukoke wujud dari saiki lako ilang selak srirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari opo kuwi lali karo aku iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu opo kurang larang kowe nang endi aku goleki
tepuk tangan Nggih. untuk Cak Kadir. Bah, Madu. niki Bapak Kades Nggih. Mbah Agus badhe minggah panggung. Monggo, Nggih. Pak Niki, Kades. nggih. Ngersake satu tembang Siap. Bapak Kades Gembungan. Mas Joko ngaten nggih? Nggih, nggih. Nggih, monggo Mbah Agus katuran minggah dhateng sasana. Monggo Mbak Lurah. Tutuk. Kak. Tuk. Timun sigarane, bangun negarane. Kowe Nggih. Wah, luar biasa. Abah Haji Sakirun. Siap. Mugi panjang umur Mbah Haji. Amin. Nggih. Mbah Kadir sehat terlalu. Amin. Amin, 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 amin. Kalian menika, Mbah, menika Mas Joko Klenteng. Menika dalang saking Ngawi. Kanca plek kula niki. Wah, Nggih. istimewa. Nggih, salam kenal Mas Joko. Nggih, kula tak langsung mawon. Nggih, nggih. Nggih. Nduk kalih enten titipan kagem niki para sinden-sinden saking Pak Haji Basori. Nggih, saking Nah, Pak Haji niki. Basori. Kula wau ugi wonten salam saking Mas niki Endi. dibagi nggih. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sembilan. Oke tak dumi satu-satu Kurang iki mung berarti. rasa pengen. Nah, Sing pengin iku lho sapa? Aku ora pinginan kok, Lur. Aku iki ora pinginan tapi njalukan, Ron. ora kacek. Ya ya. Lho, ora kacek to, Pak? Mboten kacek niku. Anu nyeluk iki kulino lab TikTok. Lur. Solur. Rone kleru, Lur. Wonten tembangipun Nggih. napa, Mbak? Cinta tak terpisahkan. Nah, kalian sinten monggo memilih salah setunggal. Sing paling semok nggih saged. Loh, Izin, Pak. loh. Niku tek kula Oh nggih. Pun monggo. Piye to Pak Lurah iki? Nek njekmu ki lemu. Lha kuwi lho sing semok ngono iki. Semok ki beda karo lemu. Kuwi duduk semok to? Gak lemu. Lemu. Heeh. Sing pundi, Pak? Sing semok sing pundi to, Pak? Jenengan pilih nih. Kula mboten ngerti, Pak. Kula arek niki nggih wah kabeh niki suwe moge, Pak. Sinten Mas? Monggo. Nduk. Pun jenengan ki ambak Kiki. mawon. Sinten Pak Lek? Pak Lek, sinten Pak Lek? Nggih, Kiki. Pun sampean Kiki. pilih ki ambak. Nggih. Aku mau Monggo, Pak Punjung. salami Jenengan, kesusu niki Mbak bapakku. Kiki. Surya, Loro karo Mbak Punjung kena, yo. Surya Ya. penyanyiku biyen. Gantian ngoten Pak Lurah, Nah. gantian. Ya, Cok, kaya ngapa? Mbah Gembungan ngersake nembang duet kali pesinden SGI langsung dados ya. Dino kandulane ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dino kandulane ati tegane nyulayani Ngomong Mas Nandan. Aku tresno, lilakno
Astulkiem ingkang saking Pare rawuh dhateng Gembongan. Itu palsu. Kalau aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Kalau aku cinta beneran, pasti janjimu sehidup semati, amung ono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Duh dino kandulane ati, tekane nyulayani. Itu tuh menggolanan, kabeh mau ambar godahanan. Sing gak njaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasempatan. Hatiku ben aku ramayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Iya, luar biasa. Matur sembah nuwun Mbah Gembongan. Kau pun titipane Pak Haji Basori, mugi-mugi beliau panjang umur, sehat, rezekine kathah. Nggih, amin. Mugi Pak Sakirun mungkin kula aturi pinarak Pak Haji. Matur nuwun. Nggih, pun monggo dilanjut. Nggih. Mbah Kiron niku pundutane dipun adosi setunggal tunggal nggih. Sampun setengah kalih Monggo niki. setengah loro diladeni. Nggih. Laku karo Bang Kadir krasa pipis. Nggih. Niki tembange